Kang. Aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng. Tegese bakal manjing alaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang ora aku ora mangkel karo sampeyan. Aku ora seserik karo sampeyan. Pancen lakune ngono mbok ya tok pateni. Aku ora apa-apa Kang. Wong bakale menungso sesuk ya do mati kabeh. Aku ora mentolo. Mbok menawa kewajibanku ning jagat wis rampung. Dadi aku umpama mati kuwi urip wis sah. Mula jenengku Suka Sarana. Suka kuwi seneng, Sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa Kang, tenan. Aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis pusaka kuwi disuduke wetengku gendang gek ra apa-apa Kang. Ora bakal iso nglakoni iki pusaka. Ing kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku Sukasana. Lha iya apik ngono kok. Wis ndang disuduke wetengku aku ora apa-apa Kang tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah aku matur nuwun, dintene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng, karo wong sing tak gawe bunga atine ya kuwi Kakang Ati. Ora iso lakoni Sukasana. Kowe adikku. Kowe adikku. Andelora. Lala kae Sang Prabu Sri Arjuna Sasrabau malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho Kang. Tenan sayangku wis ora kurang.